Kawala paman. Monggo Kakang Durna klaturi menggalihaken karti sampeka ingkang kados pundi nggenipun saged budidaya kasembadaning sedya putu kula Sarja Kusuma dawuh lawan pun Pregiwati. Dasaripun Janaka menika putra siswa sampeyan. Bleguduk manyar-manyar. Niki rembug penting mboten nah blegudak-bleguduk. Saged napa mboten? Nek saged menika ingkang dipun angkah dening anak Prabu Sudana dene mboten saged Kakang Durna budidaya leren lidadi nujum Kurawa. Lah ra tenan. Urung-urung wis arek nglereni wong arep nyambut gawe ra. Sagah, nggih sagah. Ampun semelang. Tumrap Pendhita Durna mboten wonten ingkang angel. Tegesipun gampil. Oh, ngaten. Nggih. Ger, anak Prabu Sudana. Kados pundi Bapak Durna? Samangke ke Bapak piyambake badhe budidaya. Ngrembak ngenani babagan menika nglawan pun Arjuna. Awit Janaka menika ugi putra siswa Sukala 5 anak murid kula. Tartantu namung badhe manut miturut kang dawuh perintahing guru. Samangke kula ingkang badhe ngrenah supados pernah tegesipun nggenipun wonten rembak lawan Angger Puntadewa Ngamarta kedah dipun wurungaken samangke supados Pregiwati putri saking Madukara menika tresna dumateng putu kula Sarja Kusuma. Mangke Sarja Kusuma badhe kula ulang langkung rumiyin badhe kula wirid langkung rumiyin ngenani babagan amikat putri ngaten. Badhe kula paringi aji Asmara Senggama. Asmara Senggama. Lah niku kangge mikat putri. Yen Kakang Durna sampun cetha terwaca sagah menika kula namung sumarah dumateng Kakang Durna. Ingkang mayah saged palakrama mugi saking Paman Durna mboten mugi saking Kakang Durna. Nggih, ampun semelang, Depate. Menawi ngaten, benjang ngentos Simarapa dinten menika ugi Bapak Pandhita Durna kula pitaya merpeki kasatriyan Madukara ngrembak kenane babagan menika Bapak Durna. Sigra pala kang tumingal prangan campo samya ngadali Letratet wilateng kota Banyanggung mangoncang niti Benjang risang ajijil adinyo ngetali wuwus Terus Rasura Wilaga kaya buta sing wargil pasti jangga deranyo mangambak boyo Gandhek berkuduk manyar-manyar geger engkang Bapak mboten badhe selak dinten menika iki Bapak nyuwun pamit badhe lumarap wonten kasatriyan Madukara. Kula namung mitaya Bapak Pandhita Durna dene badhe jengkat menika ndherekaken luhur lampah paduka Paman Durna. Mekaten nggih.
Prataruna angutiya Pamanaryo nuwun wonten timbang dawuh anak Prabu lega jroning manah kula paman inggawe saking Bapa Pandhita Dana ingkang sampun sagah ambudidaya ngrenah ngenani dauping pun Sarja Kusuma paman Harya Soman. Aduh anak Prabu kasinggihan lajeng kersanipun anak Prabu inggih kangge menika kula nyadong dawuh paman senguni ngampun ngantos kendhating kaprayitnan monggo kula aturi medal Jawi pidalken Sang Hyang Suta Kurawa ngiring lampahipun Sarja Kusuma nggiripun badhe nambus lan ngakrami awit saking kapitadosan kula dhumateng Bapa Dana menika mangke cetha saged kasembadan inggih kersa paduka anak Prabu kados mekaten kang Bapa mboten badhe suwala kang Bapa nyuwun madal pasilan anak Prabu kang atos-atos lampah paduka paman Harya Soman Dimas Kartomarma nuwun wonten panjenengan dawuh metu njaba perdandanan budal kang Purwadya ingsun bakal kundur kraton inggih ngestaken dawuh titipun pangandikan engko Prabu keparing ngrayun madal pasilan kaya Surana dawuh maneh Dimas Kartomarma capo wis paripurna sabdane Sri Nalendra ngastina nenggi Sang Prabu Sudana nyata nglenggahi sabda Brahmana Rut pangandikaning Brahmana yekti tan kena wala-wali pangandikan Nalendra Warta ning para kawula sak negari Sri Nalendra saka ndur Datulaya ginarbek sangjaning para Panceti yen Cirandra saka Mandra negara Ngastina kadya dene kablah baing toya bena
gegarane wong krami maju ana piye Pak aku ro kowe iki sowan ya sadurunge akeh nggone matur aku luk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh aku ro kowe metu iki mau aku terus nembang Asmarandana. Oh iya, pelok. Heeh, iki diwalik dadi slendro, mbok menawa bakal diterusake dening Wiraswara utawa Swarawati. Ayo coba slendrone kaya ngapa? Larase kepenak. Heeh. Jumbuh karo kahanan ya terus ke Pak ya ki mau pancen sing kaping pindho dijenglengke ya dijembengke ayo jengleng kok jembeng
Ya suwe yuk ayo ora apa-apa iki pancen kompak iya Asmarandana heeh sing kawitan mau pelok iki dibalik slendro suwuke iye ya matur Mbah nuwun awis saking ing Rikalangga menika wonten pepanggihan agung wonten dalemipun Bapak Kasito Hadi Pranata menika Simbah Dalang. Oh, heeh. Iki wigatine ngunduh mantu ingkang wis nalika minggu paing wingi pinanganten sakloron wis didhawuhake nyanipun Mas Satmoko Bayu Susilo kelawan Mbak Muspira. Oh ngono heeh. Dadi iki hajate mantu. Heeh. Pak Kasito Palakrama meneh. Ora. Mbah Kasito kuwi molokramake putrane. Oh, dadi putrane molokramake Mbah Kasito. Piye ta ki? Ngene lho. Bengi iki hajate Pak Kasito ki ngunduh mantu. Oh, ngunduh. Heeh. Le nandur kapan? Kok ngunduh? Lho le nandur ya wis pirang-pirang. Kasunyatane tamune banyu miling kok. Luar biasa wit awan mau. Digelar uyon-uyon. Ya bengi iki digelar wayang kulit. Ingkang wigatine wayang kulit bengi iki mligine saka kersane Simbah Kasito kuwi ngluwari ujar. Heeh. Ujar sing kepiye? Nalika aku isih cilik nyane Simbah Kasito kuwi nate kekancan kelawan bapakku. Bapakmu, heeh. Ya kuwi Bapak Hadi Widodo utawa ketelahe Pak Ngadi Bagong nek nang kene. Oh, heeh. Ning wektu kalenggane iki wis suwargi. Iki dina mau wis 100 dinane. Oh, ngono, heeh. Kula nyuwun jurung pangdonganipun para kadang-kadang ingkang sampun sawetawis kekancan dhumateng Bapak kalian Bapak nyuwun pandonganipun mugi-mugi Bapak pikantuk swarga langgeng lan kathah kalepatanipun Bapak nggenipun brayan lan panjenengan sedaya nyuwun agunging pangasama ya muga-muga pinaringan swarga langgeng amin. Nah nalika semana sawetara kewetu kang dadi ujare nyari apa Simbah Kasito karo bapak sesuk yen to duwe gawe kuwi bakal nimbali bapak. Oh ngono heeh, duwe gawe sing pungkasan ya kuwi mantu. Oh ngono heeh. Ning luwih gamblange, luwih cethane karben Mbah Kasito dhewe sing ngendika. Jadi ndak tumpang soh nek aku sing matur. Ora ngono. Heeh. Nanti piyayine mau. Iya, rembuge iki kepiye digenahke? Ayo. Digenahke ayo. Nyuwun
dumateng Simbah Kasita supados minggah wonten panggungan paring dawuh lan nawa paring pangandikan sabda tama kangge kula sakanca ngenani pahargyan dalu menika ya coba diserpake ketoprak. Ha ayo. Wilujeng dalu Simbah Dalang. Wilujeng dalu. Kula suwun Simbah Dalang paling bekah dumateng kula, mliginipun kula sak kanca kru rombongan ngudi laras nggih. Lah menika nyuwun berkahipun lan ingkang kaping kalih Mbah Dalang Kasita kula aturi paring pangandika niki hajate napa? Kok le gumer-gumer Ceritanipun menika kula punggel intinipun. nggih. Nyuwun pangapunten Mas Gun. Nggih kula saged matur Mas wong sepuh kula. Nyuwun pangapunten saderengipun rikala rumiyin niku kula wis pinter mayang. Dalang niku urung iso mayang. Nggih, kesetan pucuk pelem. Nanging rikala kula sowan wonten ing Keduren Purwodadi niki tau diwarai sabet menungsa. Rikala rumiyin kalian ingkang Rama Ki Hadi Widodo. Nggih, ketelahipun ten mriki Pak Ngadi Bagong. Pak Ngadi Bagong nggih. Rikala semanten jaman kula ngrabekake anak kula niki. Ingkang nomor pinten menika? Nomor gangsal. Nggih, niki anak sing nomor gangsal. Mempeng Nggih, lajeng ceritane pripun? Critanipun ngaten. Rikala semanten pas wonten pilihan presiden. Dados wonten ing hari tenang. Menika mboten saged angsal ijen. Dados wurung terus ingkang bapak menika ngendika sok sing terakhir aku lho sing mungkasi mayang. Nggih. Oh, nggih. Dongipun nggih awrat dikaya napa. Kula niku dong-donge nanggap wayang ngoten nggih ora kuat. Anapa nggih? Nyatane nggih sedaya tangga teparo do nyengkuyung. Oh, sanak nggih. dulur sami ndukung. Nggih. Kirang napa? Alhamdulillah. Pancen menika saking berkahipun ingkang tiyang ingkang sampun boten wonten. Nggih. Saged kasembadan rikala semanten kula ngebet nika. Kring, ngoten nggih. Kring. Sopo? Sopo iki? Lajeng kula menika kemutan rikala rumiyin. Nggih. Nah niki keleresan ingkang terakhir menika
liripun menawi angsalipun menika senajan to wadi Nggih. ning kelebet pangunek-unek supados anggen kula gadah unek-unek kalian tiyang ingkang sampun boten wonten menika saged luar. Nggih. Gandeng sing arep mayangi Pakni ning Pakni kok wis mati lah anak iso mayang. Ah niki sing kula plekoto niku jenengan. Nggih. Alhamdulillah kula ingkang saged nerasaken Bapak. Lah ngaten. Ning niku rak biyen Bapak sing matur, sing janji ajeng sambatan. Ngoten ta? Anak-anake ya empuh iki. Masalah cetha karo ora niku mangke enjing. Nek le mayang sampean niku apik, Nggih. ya mestine cetha. Nek ora apik ya nyuwun pangapunten. Monggo nun sewu. Mbah Dalang, Mbah Kasito niku nggih kalebet dalang sepuh nggih. Monggo kancane dalang nggih kirang apik. Kados napa? Nah, ning nggih niku bot-bote ngluwari uni nggih. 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 Elek kaya napa kula ingkang sowan. Pramila ngaten. Niki sing kula angkas-angkas niku sing terakhir. Ngeten. Ning leresipun menika ingkang wonten nganu gayutan pangandikan menika niki Menika nggih, gangsal, nomor gangsal. nomor gangsal. Nggih. Lah niki nyuwun pangapunten panjenengan luwari. Lah carane luar menika kanthi ndudut kupat luar. Oh, sanes kupat tahu nggih. Mboten. Pramila sakderengipun ndudut kupat luar. Nek cara wong Jawa menggah kula menika ana japani. Nggih. Sakderengipun ndudut kula tak ngidung mboten kecang sak pupuh. Nggih, mundi dawuh. Monggo mugi-mugi sedaya berkah. Ana kidung rumeksa ing wengi tego hayu luput ing lara lai kabeh jem setan datan on panelukan tanono wani keniatem mahantirta lali sarwa panggawe Allah gunane wong luput geniaten mahantirta maling adoh ana para ing nami guna tujupaan sirna matur mbah nuwun awit berkahipun kanthi donga tulak balak dandang kula
Monggo menika dipun wiwiti nyendal kupat luar nggih, Mbah. Oh nggih. Niki jenengan sing bongkot, Nggih. kula sing pucuk. Kula kanthi putra kalih. Ayo. Allahu Akbar. Sembah nuwun Mas Gun. Nggih. Mugi-mugi siniksenan para kadang saha siniksenan Gusti ingkang Maha Kawasa saged luar ing dinten menika. Amin, amin. Sembah nuwun. Nggih, dawah sami-sami, Mbah. Turuk, turuk. Nah, dadi kaya ngono kuwi mau mungguh critane anggone Brayan nyani sembah kasita karo bapak. Oh, ngono ya. Ha. Dadi wis ra ana balung rine nggone Brayan mau satemah ana uni sing wis kalenggan iki wis diluwari. Ya, muga-muga Gusti Allah ngijabahi ingkang nedeng dipalakramakke uga pinaringan karahayon dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Rasah kakan gunung sing tanpa guna ya iki aku karo kowe wayangan klasik ya nganggo drum wae ora ya. Sing penting gendhange cetha tur kabeh iki kerawitan ngudi budaya ngono, heeh. Iya. Iya iki kandeng Mbah Kasita kuwi ya seniman dalang mula kancane pirang-pirang. Ya. Iki sing sowan angkatan sepuh. Oh, ngono, heeh. Dadi najan to sepuh ning semangate luar biasa. Pokoke sempak. Sempak ya semangat tur kompak ngono lho. Oh, tarane nek. Heeh. Matur mbah nuwun wah tenan. Iki kabeh pengrawit sepuh-sepuh iki mbiyen ya wis tau kekancan karo bapak. Ya, matur mbah nuwun. Heeh. Iki sing nyambung pakaryane bapak nggih kula, mula kula nyuwun nderek dituntun, nderek diwarai. Upamane ana sing luput ya kula nyuwun panyarwi supados mbangun nggen kula makarya, nggen kula ngudi kalih babagan pakeliran. Ya. Pokoke melu ndedonga muga-muga kabeh bisa ayem tentrem bagya mulya. Heeh. Ya iki ana dawuh apa? Saking Bapak Darman nyuwun podang kuning lan kutut manggung. Matur mbah nuwun. Ya. Paring bebungah rokok jarum super. Weh, iki senengane sing ngendang iki. Men monggo konehke sing ngendang. Ya. Merga sing ngendang ki senengane jarum super sebab kuwi jarang di rumah suka pergi. Jarum super. Heeh. Jarang di rumah suka pergi. Pergi nyambut gawe. Wah iya. Heeh. Ya. Nek sing ngrebab kuwi Ji Samsu mau pesene. Oh, ngono. Heeh. Jiwaku sampai surga. Weh. Dadi ki seneng ibadah. Heeh. Iya. Matur mbah nuwun. Wah, jan
Anak sing nylentem kuwi Minah Jinggo. Minah Jinggo miring penak jengking ya tonjo. Ya ora apa-apa. Yo iki ana waranggana Jirul Patmonem saka kene aku supaya nambahi siji dadine 7. Oh ngono ha. Ya. 7 iki karepe oleh pitulungan dadi iki ana kurange ana sing nutup. Ya. Santai wae dasar iki kanca-kanca ki ya kanca dhewe dadi wis jaluki tenagane, jaluki tulung tenagane. Heeh. Ya kuwi ngunduh pakaryan utawa ngumpulke sanak sedulur kadang karawitan. Ya. Ngunduh wong pakarti. Wah semangate Nadyanto sepuh luar biasa sing dembung waduh. Suarane nek gerong kaya Pak Mantos. Iya. Iya. Nun sewu kalian nderek pitepangan bilih kula kathah lepat nggih kula tetepangan kali ibu-ibu senden nyuwun pangapunten ning nek mboten kenal mangke mendak mboten caket rasanipun nun sewu ingkang sisih ngarep pinggir jejer kotak saka kono diurutke ya sapa asmane daleme ngendi ya Sugeng dalu wacange Lujeng dalu Oh Mas Dalang nggih nderek pitepangan nami kula Dewi Mbak Dewi napa Ibu Dewi Ibu oh tegesipun sampun kagungan garwa sampun nggih Ibu Dewi panjangi Dewi Anjani Dewi Anjani nggih matur saking Babadan Ungaran mriki mawon awon matur Mbah nuwun nggih nggih saking kula mliginipun utaminipun saking Bapak Kasita matur Mbah nuwun dipun bantu pargian dalu menika saking Bu Dewi jejere ya sapa kok rada meling-meling kowe iki ya ngemat-matke Injih nderek tetepangan bocange. nggih Nami kula Sumini ngoten mawon. oh Bu Sumini Injih. Saking Purwodadi Grobogan. saking Purwodadi Grobogan wah tebih nggih Injih. matur Mbah nuwun awit Pak Kasita menika pancen kancane pirang-pirang tur adoh-adoh. Iya. Injih bocange nderek latihan nggih. Nggih, sesarengan kula gi nderek gladen. Matur nuwun Bu Mini. Iya. Injih. Sami-sami. Ah. Terus jejere Nggih, sugeng dalu, Om. waduh. Suarane kaya bledek. Ayo Karang ya isih enom kok ya. Heeh. Matur nuwun sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Heeh. Asma sinten? Dalemipun pundi? Derek tepang Gladiwana nami kula Krisna. Krisna. Nggih. Ireng nggih sampean. Napane? Nek Krisna kira ireng. Lah nggih napane? Ya seperangan mesti ana sing rambute. Malah dicenakke. Mbak Krisna. Nggih. Dalemipun? Kula saking Sragen. Weh, adoh. Lah kok tebih sangat? Nggih. Lah ditelepon kali Pak Sukar. Tiket mriki ngoten. Oh, Pak Sukar sing telepon. Ah ya. Nggih. Kok duwe sinden saka Sragen barang Pak Sukar. Komplit kok ya. Heeh.
Ya. Asmane mau Mbak sinten? Krisna. Mbak Krisna, matur Nggih. Mbah nuwun. Statusnya? Status ingkang pundi? Loh, maksudnya iki ten KTP niku. Nek teng KTP niku kula tasih lajang. Oh. Jomblo niki kula. Oh. Tasih sekolah. STSI. STSI. Nggih. Waduh. Matur nuwun muga-muga le sekolah pinter sukses. Jenengan ngertos napa STSI niku? STSI kira ya sekolahan seni ki ta? Sanes. Lah apa ta? Sinau tanpa sekolah iso. Sinau tanpa sekolah iso meteng kuwi paling. Wah, iki ora genah. Waton nyelkop. Ning kuwi tegese otodidak ngoten niku nggih. Nggih. Ah, niku padha kali kula. Kula ya otomatis. Ah iya. Matur nuwun Mbak Krisna, tebih-tebih saking Sragen ngrawuhi wonten pargianipun Bapak Kasito. Ya. Terus jajare Nggih ngaturaken sugeng dalu, nggih wilujeng dalu. nderek tepang, Nderek tepang nami nggih. kula Kaesi Wulan. Kaesi Wulan. Kaesi Wulan. Nggih. Oh, nggih. Panjenengan le bagekke kula sugeng dalu. Mula kula le wangsulan ya Pripun? lujeng dalu. Mergo sugeng niku sing duwe wong wedok, nek lujeng Oh, niku sing duwe ngoten. wong lanang. Lah. Nek lujeng Pripun niku? niku sing duwe aku, mergo alune ten ngajeng, lujeng, alu ten ngajeng. Lah nek sugeng iki sing duwe sing wedok. Nah, iya. Pripun niku? Sugeng iki genah ageng. Ayo. Nggih. Tur nuwun. Daleme Kula saking Solo 3. saking Solo 3. Nggih. Daerah dingin. Heeh.